Bathara Indra teko set ngono tak antem ki. Ora kena ta, Tru? Ora kena piye? Ora kena kaya ming kurang sekilan ki. Ora kena. Kuwi jenenge aji lembu sekilar. Kuwi ngantem ora kena. Dewa goblok. Aku mbiyen duwe kuwi tak buang. Lho. Mergane wis ngrekoso aku. Tekan ngomah karo bojoku kuwi kaya wis kena kurang sekilane. Ngono-ngono iki kepiye ta iki? Sidane tak buang aji-ajiku. Heeh to. Satonjo. Ha iya. Aku diinguro dewa-dewa. Ning jarene bapak aku tau diceritani kok. Critane apa? Dewa iki duwe pengapes. Dewa iki derajate dhuwur sak dhuwure menungsa. Heeh. Mula dewa iki ora kena digrayang nuwun sewu mestaka tekan dodo. Oh, heeh. Ning nek digrayang dodo mengisor kuwi iso. Ora jajalen ngantem aja nggon sirah, aja nggon dodo, weteng apa dengkul. Iki ora omong kosong lho iki. Engko aku maju meneh diajar ora. Nek nganti ora kena, engko nempuhke karo bapak. Pokoke kene medhun. Kene medhun. Wuh, jos. Tenan tetep tak slenthik yakin. Antem gon weteng diyek dhek ndingkluk seslenthik tuk modar. Aku arep karo dewa lara weteng maju. Ah, mati jeneng aku. Lho, ngopo iki? Ayo ditutuke Mas yo. Diantem mestakane ingsun. Pecah siramu, pecah yo. Cah gleleng padake anak Semar dantem anake Bathara Guru kalah. Trimo ora dadi yungkus iki. No. Ah, lagi ngampet ya. Ora males kowe. Dia nampa tenane sampean tak antem kok ora kena. Titah ora bakal kewagang sarta iso ngrayang dewa. Yakin? Yakin. Wis mantep kowe muni ngono. Wis. Apa tak anggap aku ora iso ngantem karo kowe? Iya. Yakin? Yakin ki apa? Dewa kok tak jak omong yakin ta iki. Memantapkan lho. Iya. Nganti iso ngantem aku bumi langit tangkep. Piye? Nganti iso ngantem karo aku bumi langit tangkep. Sambata legane atiku kowe. Waduh,